Karo karo bulan kan. Wong sing koyo meneh kelakuane sudana rezekine patang kudu syukur. Pati-pati mari wis tebusi tumpeng pitu, giling pitu sak lawane. Pawon. Bulan dari emoku pawon bobane parah. Nek jero nek pawon bulan dari ora ngono. Rusuk bulungku. Aku uling karo mini padang tapi padang. Maning-maning dan nganggo pawon suluk ngarepe godang lempeng buri ditutupi. Luwung uling melongkong melayu buruanku bulan karo bulan dari. Wong sing kowe kelakuane sudana segini patah kudu syukur. Pati-pati mari wis tembusi tumpeng pitu, giling pitu sak lawane. Tadi pamanku mlebu jero ning bumbung. Tak karo goe bumbunge. Ora ono saka kene. Pamane ora ono bener ono tuwa ngendika. Bumbung kang kaya ngene jarane bumbung mumpah, bumbung sing ora ono rose. Todos kanggo blodos burungku ora darmo karo bulan dari. Maning-maning anggere ngetok pring menangi bumbung uangku dunia diremuk utawa dipecah. Wong sing koyo kene kelakuane sudana rezekine patah kudu syukur. Pati-pati mari tembusi tumpeng pitu, giling pitu sak lawane. Jagak sikile potoro-potoro keserimpet ini-sini sahkuling. Nyambut gawe potoro karuan maning-maning dan isi-iklim ini-sini sana ditikes. Digulung orang nyiripet sikile potoro-potoro. Jadi panganku rasidu burung layu gajak keserimpet ini-sini sahkuling. Wong sing koyo wae kelakuan sudah rezeki patah kudu suwun pati-pati mari wis mlebu situ kok itu bilih itu kawan.
Swastiastu Namo Siddham iki yen gak permanake kaya si Bathara. Lho kowe ngerti marang aku. Lho kowe sapa? Aku ki dalan penunggungan. Kang badal mulat putrane Bapak Sunarso, Bapak Wartam lan Ibu Wartam. Yaiku kang bakal diincari Sukertone Dimas Bagus Anto bin Sunarso. Ingkang alamatnya ing desa Gunung Wetan RW Setunggal RW 3. Dewi ngenane kini dalane Bapak Galang supaya misalnya Sukertane putrane iku Mas Bagus Anto. Lho kowe malah ajar ning kene monggo disit ojo giri-giri dewat. Aku kan durung entuk pangan nganti saprene. Lho kowe bakal ngrungokake pangruwatan opar ganggu anane yang arep sembulan tuakan. Monggo disit kaki dalan. Aku tak takon karo kowe. Dalan iki termasuk wong edan. Ngomong dhewe sauri dhewe. Guyu dhewe nangis dhewe. Dalang ki wong edan, aku tak takon. Aku senajan kok dalan telung-telungan diarani dalang edan. Edan ora apa ning edan marang kebencikan, edan marang atom tenan. Edan marang kaendahan ki apa? Daripada kowe dadi kadange dewa. Dewa Bathara ki ngubur marang kala ki wektu. Kowe ngubur wektu kan ora ono pungkase. Kowe gawe terus. Nalika sakmono jalan telung-telungan dereng aswang tuwat dipun dereng wonten sembulan. Nalika sakmono wonten sak pinggiring kanggung wonten bayi ingkang membelai midhanget Bathara Kala. Nalika sakmono bayi dipun saut badhe dipun sembelih badhe dipun dahar dening Bathara Kala. Bayi Simana bertara-tara barang kurumana bayi lain saut baik kan mesti kok gak dipangan bayi ini kan bertara-tara ini malah dibeduge keri memang kotak kumpat naik sok gak masalah ada dia mau disitaki jalan aku nemu bayi kan tidak kaki pemedang sebuah aja. Jadi bayi ini sama sih kok solo gue ora hidup ora weruh. Aku wis kawit duwe kosong melih sok kencot durung mangan sok kowe. Loro iki orane bayi tak pangan bayi iki. Kok merak mari ngandel-andelan bulan. Siki kok uli mangan bayi. Ning syarat iki bayi kudu disembelih. Yen ora disembelih iki ora sah. Ora kena. Arep manut domongi kaki kemudian kok nek ora mari kok brek pola bisa gawe. Bayi ini kudu disembelih lebih dhisik. Ayo, kudu disembelih. Aku mau bojoku nang ndi nang kene. Oh, bojoku digawa sate mau. Oh, kudu sembelih bojoku digawa sate. Oh, Hai bojoku, nek kuwi, kowe sing nyolong. Bojoku kowe sing nyolong kono kuwi. Ana wong tuwa-tuwa dari tukang nyolongi bojo. Kawit muncul kan tekan belum aku urung tau nyolong. Nek dia ora ngomong seni. Padha bae ya ora bae. Ana wong tuwa dari nyolong matamu. Bukan makin kok sekemenake jauh. Aku jare-jare itu dari tukang nyolongi bojo. Sini kan kok bingung mendikahi dia. Ki bojoke tak balik nako. Ya, bojomu, kowe bojomu. Ning bayine kanggo aku. Sak banjure kowe arep kepiye Bathara Kala yo.
Aku tak manut, aku tak ngrungokake boleh kaki jalan bakal semburan bakal keluar bocah Sugerto. Kowe kena ngrungokake semburan nanging carane kowe kudu nganggo sadharan karuatan. Aku manut karo kaki jalan, aku tak nganggo sadharan karuatan. Lagi sebelumnya orang pasemburan loki ono menungso kan wani cuma kono ngarepe dalan keluar karo kaki penayagan pengendang sekuatan sopo kowe aduh polisi tapi dalam aku njaluk kowe aku mlayu rene njaluk kowe lho kowe sopo aku maling nang gunung aku bali nolong dunyane Subadar Sugih dunyane tak entekake kabeh nanging kakakku maling sekti kecekel dipentungi wong sekampung mati. Aku wis urip aku mlayu rene. Aku njaluk urip karo wong iki. Ambil kok arep njaluk urip karo kaki jalan itu gampang. Ning syaratnya kowe kudu gelem melu dadi pelayagan. Melu nabu orang mantu tukang keplok kuwi bayarannya pajak. Kok masyarakat bayarannya pajak. Aduh, ya kudune aku nabu apa? Wis kok melu jago. Nganggo panggung penayagan sing dengan kekuatan. Mengko bersih boleh ikut rene aku sing langsung. Semburan dagangan maling anak maling maling mongko dhisik kaki jalan aku Subadar Sugih aku mrene iki lagi goleki burungku iki ora ana kewan meku idang menjalan aku manduri burungku dibuki idang menjalan ning burungku kuwi maling aguno iki mlayune mrene dunyaku entek dicolong maling sekti karo maling aguno maling sekti tak cekel pentungi wong sekampung mati sing mlayu mrene iki maling aguno ning diwonge kene ora ana mati anane pelayane dipathe tanggung gawe matamu lho ana wis semangat anak anak mati ora ana mati ke pelayane dipathe tanggung gawe bukan aja kan kabeh kok sumarane anak mati kabeh dari pelayane nek sing raine kaya mandi mana orang mati nanging noloki dunyaku nganti ya jujur jadi wong sugih medhit bobok awet karo wong ora duwe ya dadi kaya duwe tuliana winasis ketika laki saratum lazim dan laki apapun tidak ada biasa ditunggu sama mau ngisi gelem syukur kali nikmate Gusti monggo Gusti nikelaken mari nikmatane ning sebaliknya nek ora gelem nikmati ora gelem nyukuri mari nikmati Gusti adab sing arep teka monggo dadi wong sugih kowe ya kamu dunya mung bicara mati angger ora gelem bali gelem ora karo
aku gedang. Aduh, aku tak. Kaki jalan luar semua dipun mengatakan semburan monggo kaki jalan ibu dalam bocah sing diruat kon munggah panggung ibu dalam sejarah Bathara Bung awit namastu nomo sidam sang Hyang Garinggang sang Hyang Daru Jati kelire sang Kinjo Mulya Broto resek alimunan kapuping sang Uwiro Pracegat Tatawati berbuke sang Hyang Garinggang Cangkoke Bathara Brahma alimi kontekai tejo urube Bathara Brahma arenge Bathara Wisnu pungkuse Bathara Sambu abune Bathara Siwa anapun wayang sang Hyang Guru kang alayat wido dari kang Gamili iyang iyung sulidan ora wanwan semuhaya moyo-moyo kang karonton ora katon kabrak-kabruk katon kang lindian ora moyo-moyo katon kang karonton ora katon iku teges tulisan ana ing bathuk yaiku mantra purwaning dumadi tegese wong awinang asrama sidang iya kaniro sang Hyang Angkasa tansah kalawan sang Bathari Pratiwi Jopi dijadi wong ing samudra dilan-dilan kumambang alimbang-limbang ana daging dudu daging ana getih dudu getih arang iku sang Omani ya sang Komo salah akhir sang Akila Moyo kadya manik mustika murung mangalep-alep anak kakan Prabowo Getar Patar Getuk Ibulisus lan Prabowo aliwaran Getar Patar tanpa poro dangu murung manike kang poro cokro gesang ono ing madyaning kirupa wetan kang padha poro cokro saking sang Hyang Jagat Dewa Bong awit namastu nomo sidang tulisan kang ana ing telak yaiku sastra tinekah wong awit kang asrama sidang sang kala lumaring sang kalaring loro Wisnu kena loro ing loro murna ana ing angkot lan tempuru kang loro mulya dening sang Bathara Brahma kena ing loro lungguhe ana ing daging lan getih kang loro mulya dening Bathara Guru kena ing loro lungguhe ana ing tutuk turune malungan lan sandirune awak kang padha loro mulya wis dening sang Hyang Menang sang Hyang Menang lan kena ing loro marang sang Hyang Tunggal kumpul panunggalaning rasa tunggal rasa jati mulya saking sang Hyang Jati Kawasesa Bong awit namastu nomo sidang tulisan kang ana ing dadane Bathara Kala yaiku Raja Kala Cakra ya Rastra Pedhati ing kono ana tulisan 16 sak maknane Iya Maraja Jaramaya Ya Marani Niramaya Ya Silapa Palasia Ya Midora Rodalia Ya Midosa Sodalia Ya Dayudi Diyudaya
ya si Cahya Sia, ya si Hama Mahasia. Iku kan teges kang rencana mariono sekli kang ngilangani ilang ono kaluyandiro kang luwe waritno kang gawe larat sugihno kang gawe sengsara mulyakno kang gawe nangsaya asyono sira kang gawe dosa sing kirana kang colong cukup padha elinga dong awit 6 astu nomo sidang tulisan kang ana ing geger yaiku caraka balik ora kena ditegesi awit tulisane kebalik yen diwaca ngata berdama nyaya jadapa lawasatada karacanaha kudune sing bener iki ana caraka dapa samara padha jayanya ana caraka tegese ana utusan sing diutus kabeh umat itak ing Ajapada lan sing utus iku wujude Gusti kang Maha Kuwasa Gusti ingkang gawe urip kon nindakake kewajibane urip marang kodrat nalika urip dadi dalang yo dalang sing becik manut karo kagurane yen dadi dewa yo dewa sing apik manut karo kaugurane dewa yen dadi ratu yo nganggo pakening ratu tingkah laku munamuni kudu kebak ing paribadah iku ora karepe dhewe sebab iku kersane Gusti kang Maha Kuwasa Data Samala tegese dak kang datang semala dan iku urip semala wis ora bisa semala yen Gusti wis ngrentahake urip padha jayanya manungsa dikanteni sedulur papat cahyane abang ireng kuning lan putih kang sinebut nafsu amarah kaliyan masuk yalan mutmainah iku dadi piranti murid kang ngribedi jroning urip mula wong urip aja mubar marang nafsu yen bisa uripmu ngendhaleni nafsu aja nganti kewalik malah nafsune sing idak-idak marang uripe moko botongo mo tegese sukmo go tegese rogo botongo tegese batang sukmo yen wis koncat solo go tegese batang utawa mati bali marang ngersane Gusti kang Maha Urip kang nyebutake inna lillahi wa inna ilaihi raji'un sok asale saka Gusti akhire ngersane Gusti macan mati ninggal welulang gajah mati ninggal gading menungso mati ninggal amal soleh kang ora kabi budaya agung iku mau wiwulang becik mengkone Bathara Kala diseleh ana beber mawi kewalik tegese Bathara Kala ora ngerti marang kebecikan ora ngerti marang kaendahan ora ngerti marang do bener nyambut gawe mumung gawe rusak Wong awile ngagina mas kromo sidang wong swasana musang musing musik ati musik panggung kaji vokalati wong siwar sidang lirikake kiyek dalan sejati asam ruwet jabang wae Mas Anto bin Sunarso tedak saking Bapak Sunarso kami Bapak Warkam kalian Ibu Warkem wonten ing desa Gunung Wetan RT setunggal RW 3 ing pengajak mugi-mugi panguwatan dinten menika boten wonten alang satunggal menapa mugi-mugi Gusti Allah ingkang Maha Kuwasa maringi berkah inayah dumateng keluarganipun ageng Bapak Sunarso utawi Bapak Warkam ugi seprapat dumateng sana kadang boten paling ing wilayah mriki Sakukuban ingkang sampeyan yang guyung lan paring donga restu dumateng ajatipun Bapak Sunarso